iki carane kayune. Terus iki ana wajane, guys. Ana kendi-kendine, guys. Kon masak kae. Iki cangkire, ada banyu apa ada beras iki, Mbok? Ayo, mlaku. Babi, anakan babi, anak, iki iki nyemot teh monyet. Ya, ya, nek ono mangki. Mangki kok lah. Wah, sing laut wis gawe. Jomrena, kok laut. Lah ya. Nang kono dhuwur. Heeh. Langan stikmu ora mbok dengko. Ana nganu Putri Duyung. Ah, porno iki yo. Ya. Orang. Aja ngomong udan-udan ae to. Iya. Iki apa gitu? Lagi ngapa iki? Koprol. Ini siluman siluman laba-laba. Laba-laba apa iki? Uduk. Kepiting. Siluman kepiting. Tareng. Kawes sepi. Podho balik. Anu udan sih. Makan iwak ora yuk. $1 tapi. Hah? Apa? $1 bayar iku panganan iwak. Iki $1. Hah? Apa toh? Ya. Wah, gluduke. Macan tutul. Ngarep fotone monyet kae ora? Iya, mumpung rodan.
Engko kayak explore nang kayak balik. Nangane pat. Prajurit perang. Apa iki? Saga Dewa. Ya, muter ana kan kok karo mlaku balik. Oke, aduh yo. Hujan tetap semangat ngambil konten demi kalian, guys. Lucu ih. Ganggu. Ngakok-ngakok siapa sih telepon? Mamiku, engko mak. Banjir iki kayane. Makane jomplang. Assalamualaikum. Kita bapak-bapak lagi ngerumpi. Bapak-bapak lagi ngerumpi. Saya lagi nganu kerja, guys. Kerja bakti, guys. Ya, tiba. Udah kita turun, hujan. Ayo hujan yuk. Hujan yuk, hujan. Kerasa. Untuk kono keneng, untuk kene keneng. Basing, untuk ngendi ayo. Untuk kene nggone dhewe mau kae, kon kono. Terus mudun. Kene-kene dhewe betah keseli explore sak pirang-pirang. Gelungan. Kita mau pulang karena hujan. Hujan terus waktunya di Jogja mepet, sudah jam 4. Sudah sore pula. Males mau pulang ke rumah. Mulai malas. Kai, kena. Kena yuk kena. Kasih, kena. Iya, tapi kena dia orang nyoteng. Aku wes. Oh wes. Kapan? Apa ya? Oh iya, Deng. Ayo, kena untuk kena, yuk. Maaf. Mudun kan yuk. Sampean arep anu ora?
make wes. Oke. Klonteng ngono. Nek wong Cina-Cina kan. Mau enak anu mau. Kene yo. Awas. Jangan. Undak-undakan nek ngarani. Biasanya enak template nek tak ngono. Hah? Oh. Karek masuk no. Oke, untuk kene kene. Kene hujan-hujan. Heeh. Iki lho, sampean arek ngono ora? Munyekne lonceng kara? Kan ana nek lonceng iki. Ayo. Nang kono. Arep. Bisa rasim to kene? Bisa paling. Jadi mau pamitan mulai. Pamitan kok. Nanti tuh loncengnya. Sorry. Emang ini bos. No, no, ayo. Oke, kira yuk. Emang boleh. Ambo, boleh. Dewa. Dewa kegembiraan, kemakmuran, dan panjang umur. Oke, oke, kan. Oke, sini juga yuk. Oh, you play with the papa that one, just now? I put back. Oh, okay, no, yeah, no, I just admit. Yeah, I put back there. Yeah. This one history lah, actually. All these are history. Oh, is it? It's a learning history lah. Oh. Olden days Singaporeans. When I was very young. Is it? 4 years old, my father brought me here. Oh, now already? Now I 60 something. Wow, how long already? 60 years. Yeah. You don't know lah that time. Yeah. Hey, 梦想会。有相会啊。一人一个。Ya, mana sih? Penampakan guys. Mana? Waktunya pulang, ini udah sore, udah jam 4. Thank you for watching, see you next video. Dan jangan lupa like, comment, and subscribe. Bye bye. See you. Bye.